Iki ya, jalan-jalan. Buat tonton nih. Ya, Pak. Bane gak apa-apa, bensinnya ada. Oke. Buat ditonton tapi. Perlu jaran. Iya, Mas. Jaran kan gak mesti ditompaki. Kan pasti kadang-kadang dituntun. Ya iya sih. Tapi kan iki sepeda. Ya, bos, sepeda gua, Pel. Wah. Iya sih sama nih. Oh, coba diruwet. Oke. Eh, iya, wingi lebaran. Oleh duit akeh. Juga oleh Mas, cuma siti ah. Mbak Piro balik. Apa? Kalau sengke itu sih, gara-gara corona itu. Kan pengen oleh duit akeh. Iya, piye caranya? Jero ning pesawat. Pesawat itu ukur bisa lewat ibu. Iya. Temenan Mas. Iya. Piye caranya Mas? Yang boleh nek pesawat lewat yo. Aku bengok oh, pesawat nyeluk duit. Alah, kok ngapusi? Iya, aku lho entuk duit toko pesawat. Lah endah nih. Iya kon ambek wong tuwek gak percaya kon iku. Pel. Endah nih tahu. Nek gak percaya cobaan dhewe wis. Aku salah iki nyoba. Yang kowe yo tak coba yo. Yo, Awas sampai ngapusi. yo. Tompel mau, tompelnya kok gak ono. Anjing ndi yo. Kok hilang kena corona tompelnya. Duh. Ya so melok ngecat marek man. Ngecat nih, ndi, Mat? Ya iku warung iku wae. Selama iki kan durung tak cet-cet berantakan, durung tak berseni. Gak ono masalahe sapa buru ngecat, gak ono pemasukan blas. Ya iya wis. Tapi olen di duit. Iya le. Mas, Iya. Kan dile? iki teko omah. Sila pel iku pel dukun pel, nek pel nunggu pel, kene pel. Iya. Yang ini yo. Iya. Tekon ndi kon pel? Iki gak teko dolan nek. Loh, terus katene ning ndi? Iki lek nak ngenteni pesawat aku. Ono apa ngenteni pesawat? Yo, perlu nih aku ambil pesawat. Pesawat kok digoleki, pel. Perlu apa? Ono wis perlu nih. Santai nih kok apa Terus piye? Aku ngecek gak ono anune aku dhek. Gak ono pemasukan blas. Ya bareng gak megawe ngene gak ono penggawean katene ono pemasukan teko ndi, Mat? Oh no. Ono pemasukan. Dikongkon golek pesawat ae njaluk duit di pesawat. Lah gendeng kon niku pesawat kon cari sapa kon niku? Mbak aku dari Mas Joni. Ya Joni, Kon bengoki. ya Joni megawe nengan paling. Ning Nang pesawat. Kok iya mbok pokoke aku kongkon njaluk. Tak coba mari. Trai gendeng kon niku gak kenaan. Dihapusi. Dia nak dihapusi. Ya wis ben lek gak percaya. Ya kesuk ae golek anu wis ya. Iya wis. Enak baku iki, Mat. Pesawat. Enak. Del duit. Gendeng. Sita, pel. Ono sing beda wong iki pel. Beda apaan? Tompel ning ndi? Ah, kali iki pel. Kok baleni maneh koyo ngene iku. Beda dhewe iku ora. Wis gak kena kon iki gendeng kon. Maneh-maneh jadi balen-baleni, pel. Gendeng kon iki. Ben mau pindah-pindah dhewe. Tak dhewe tompel. Pesawat. Dari duit Pesawat. Dari duit Gendeng kowe iki pel pesawat kok jaluki duit. Mangi pesawat iku mbamu apa? Ben wis masak sih Mas. Mbok terus-terusno wae dadi wong gendeng kon. Balik. Aku sing
jaluk sampean melok putih kita kuwi sampean melok apa melok putih kayak sopo iki sopo enak melok putih makane magawiyo Gak ngerti aku. kapan ndel duwe Nanda mat, ya mbu coba ae. Pojare kono wis. Yo, coba. Gak ngerti aku. toleh ae main ceblok nih enak iki jaluk tapel enak kemane percaya ono kemane wong pasti kemarin ceblok enggak ceblok tapi aku iku sak umur iku buru iki apa jaluk duit nang pesawat iso ceblok tenan niku Ya iku ya. Tenan ta iku? ya coba ae cek didintani sik dikit ae kok ono pesawat coba ayo Iya. ya ayo bareng-bareng Pesawat, jalur duwe. Udah, ya melok-melok. Ketemu percaya mbek wonge. Gak percaya omongane wong. Oh, wong tuwa itu coco ah. Nah,